Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo kidomu. Sik. Ora sok kaya ngono kuwi, nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Ning wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke. Kok kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesune iki kowe, kowe menangan dhewe napa apa? Apa nek kowe nesu-nesu kowe? Bagong wedi arek kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek bos Indonesia takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani anakku. Apa yang saya takut? Boso Jawa. Boso Jawa wae. Kowe kuwi, aku. Terus paripurna nggih kula nampi pangandikanipun Bapa Penembahan Durna. Menika mboten pangling. Menika pono kawan, monggo jangkep tiga nala garing petruk miwah bagong. Dalah rusak tatanan. Wah, monggo wancine wis ana dhewe lho. Ponokan iki metune mengko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi iki ting sruntul. Sowan ana ing negara Ndarawati. Monggo dudu wayahe jer nyatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah lawan Sira Yayi Prabu Ndarawati mestine lak ana wancine dhewe ning mbok menawa ana wigati tangel amun para kawan sowan sore-sore ngene iki ora ana wigati mesti ora bakal sowan timbal ana Yayi Koko Prabu katuran lenggah ingkang sekeca ya nola garing padha kanthi harjo sak praptanira ana kawan pamit pasang kali mantap kita bila ini lho duri dimawain tawang tuwang keparang kalau ngaturakan sembah semua yang maaf begini pun ngabdi pun nolo garing kunjuk ngerso madu ke kanjeng sinun Prabu Sri Bathara Krishna jangkep temen toto wicaramu gunakake unggah-ungguh mekaten ingsun tompo pengestun ingsun tanpa nono lho pun dikejiman paripik daya nono yang kasantosan Petruk Padurarjo pengestripun sinipun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Umume dayoh kuwi ra ya eneng ngarepan. Lah kok iki malah terus eneng burine sing duwe omah karepe piye? Eh lah ya selone teng mriki kok ya. Ngajeng mboten selo, teng mriki selane ya sapa anane. Iya apa kawan lho niki. Bagong Padurarjo sak praptamu. Nono nggih, pengestunipun sinipun Prabu Ndarawati wilujeng niring sambikala tansah winanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjuk iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat paripih daya nono ing kasantosan ana wigati apa petruk sowan mongko tanpa tinimbalan gandeng sing nyenguk teng ajeng niku nggih gareng kajenge gareng sing matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati Israeng, kowe sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pengetikane bapak. Nala garing dalem. Ana wigati apa nala garing sowan mongko tanpa tinimbalan. Eh sepisan. Rasa kesusu, Reng, rasa kesusu. Kesusu iku mung kleru. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ngabdi nala garing kunjung sowan duka. Sinun Prabu Sri Bathara Krishna. Iya ya ingsun tampa. Pangestu ning sun tanpa nono walaupun ninggo jimat dene tungkap angka kalih bali-bali menapa lujeng nering sambi kula sowan kula
tepi saking rubedo. Boten angka setunggal menapa kepareng-parengan terakan sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya nula garing ingsun tampa. Pangestune ingsun tampa nono. Ing salajengipun wiwit bidal saking karang kadempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula aturaken sembah semoga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa pangestune ingsun tampa nono. Ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking karang kadempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Petro, nun. Kowe bae Petro ingkang matur. Nala garing kok mubeng wae ora ndang tekan-tekan nggone. Dek nolak menyang nomor siji ne. Kula saka omah wis duandan diding. Bareng kon matur ra iso. Dene kaya ngono pengarep. Sabar ya, Neng, ora apa-apa. Aku wis biasa dirakeni. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kali Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo wae nggih. Dungkak mongko kali kula menika namung dipun dawuh supados nyatakaken pekabaran ing binata Mbok Bakul sinambi woro najan mboten dipun sadhe. Pawarta binandhung ing Karna. Menapa inggih para nyata sinuwun Prabu Ndarawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk. Putra angkat iki putra nggonku nemu. Lah niku karo kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri. Iya Petruk, pawestri tegesipun wanudya. Iya pancen kepara nyata. Napa saestu naminipun Endang Loro Temon? Iya Petruk, Endang Loro Temon. Wo, bener kok, Reng. Wah, nek pancen kaya ngono, Endang Loro Temon terus dimasak wae, Truk. Maksudmu piye? Endang Loro Timun. Timun jebule. Timun temon kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis, Reng, wis lah tak melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong iki janjane ngalahke aku lho malah. Endang Loro Temon leres. Iya, Petruk. Weh, lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darpe putra angkat. Nggih. Le nemu teng langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilong kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petruk. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilajik kuwi lho. Gareng kok mlaku ning ngarepe ratu genah karo Petruk ya anggape keraton iki ora ana tatarane wae piye. Mereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengen rabi." Yang ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu, nggih. Lah terus mun nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing kok tresnani. Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Loro Temon, ngakune saking negari Ndarawati. Terus bapak nyeluk kula ali garing kali bapak. Gong genahno sinuwun Ndarawati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Loro Temon. Nek pancen bener, boyongen neng karang kadempel, artak pek mantu, artak jodoh karo Bambang Senet. Ngoten niku, sing dadi dawuh bapak gandeng sinun Prabu Sri Bathara Kresna sampun paring dawuh, nek kagungan putra angkat namanya pun Endang Loro Temon,
Mula dinten menika kula ngebun-buni jangan jejawah sonten sawan kula namung dadi ngemis. Ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodhoaken kalian Bambang Senet cekap semanten atur kula. Nah, wonten pepanggil ruba ulaturi paring dawuh, rubanipun menapa, pepanggilipun menapa, nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Nekra kocak ngundarandir. Hidupnya mangolon coko wadanani rombranang. Ing oh kancak blak kuduk swalu gembal semarante semarante hobelo Petro aja kaget aku sing mampake karo kowe ya Petro aku sing methokke karo kowe lho nyuwun pamampunten nembanduna kowe gatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah teng ajeng isin Prabu Ndawarawati. Aku arep meneh wangsulan karo kowe. Wangsulan babakan Endang Loro Temon. Lho nuwun ngapunten. Endang Loro Temon menika putranipun Sunan Prabu Ndarawati. Panjenengan mboten di hak babakan Endang Loro Temon. Kosek, kosek. Nang lesu manunggal Endang Loro Temon kuwi dhisik durna mangane kowe. Lan kowe ngerti? Dadi wong pangertenmu. Yen prapaku ning negara Ndarawati iki sayekti uga nglamar Endang Loro Temon bakal tak dawakake Resmana Mandra Kumara. Mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan nang ngersane anak Prabu Ndarawati. Kowe aja waton bisa ngucap dina samo kae ndak ora temen bakal kaboyong ana ing negara Ngastina. Mula kowe ngalah ora usah dadak mboyong ndak ora temen bakal tok dawa karo adimu, anak angkat Semar Badranaya. Ora pantes ora sak trepe yen to Semar kuwi ngangkat duwe putra mantu mengko putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo kitoe? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mong gedhi bal mong pono kawan mong kere, mong wong melarat kok pengen duwe anak mantu, anak ratu kuwi. Cecak muntah cagak cebol kaya bulan mutong ngitung lintang kayak panus manik jajalanan sekertani bawane iblis anak. Wah Petro gembilo sirai geleleng pacai ngilangi tonton kromo wani gelandang karo bobo menembang tono. Hei Petro lere nora iki gandeng kula ora entuk mungsa. Sirmu piye? Ngejak piye karo aku? Wong sencaki ra melu apa-apa kok tok tantang ki ngopo? Ajengipun mboten apa-apa. Kula malah seneng dipun tantang Lolo Garing. Awis entek mungsuhe. Are mungsuh sapa iki? Nek rasa entuke. Wah, cilaka kula. Nolo Garing ojo edan. Kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Koko Prabu Baladewa malah sajae diwaneni karo Bagong Bapa Penemban Durna salah kedaden karo Petro kae piye? Wah, jan wis. Nika pripun Ndara? Wis ngetak pisae Nolo Garing ojo kuwat. Pati Udawa brek. Are kayar dadi sinuwun Ndarawati. Dawuh Patih mah dipreke. Ndara Secaki ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malam. Awi. Ya Nolo Garing ampun kados larian kok Patih Ndara Patih Udawa ndak gegeran ora karu-karuan mengke. Tatanan. Ratu
kowe ditendangi bokonge. Nganti gegeblak aku. Bawa tenung atas putih. Aduh. Petruk kaya entuk panganan. Bras. Kula kaya orang setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk ngunekke Semar wong gedibal 73 wong alon nyelami pan wong kere. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampeyan dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndorowati. Mboten kanyoro. Boko kula saking mburi. Oh, sira lede, sira timbang. Dimas Setyaki, Edian ya. Mula wong ya aja sok gleleng. Sing iso nesu ning sampean to, ha? Sampean arep mbelani karo Begawan Durna, Begawan Durna dilarak karo Petro. Kula adine ya ora trima. Nyuwun ngapunten nek kula kepaksa kurang ajar karo sampean. Rupak wani, jembar wani. Piye? Mila sing jembar apa sing siut? Nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok bakok kok sakepenan wah, ponokan ora ben minggat karo negara turune kladang negara kene. Bibiti gegeran saiki tinggal lunga, Gong. Tinggal lunga piye, Mas? Tinggal bali ning Karang Kadempel. Lho nek bali engko nek senet ra sida dawuh karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah nek nganti iki engko sinuwun Mandura nesu tenan duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk nganggo nenggala piye? Minggir terus. Bar maju, Gong. Wis kebacut kaya ngene, ibarate nyemplung kali. Maju ya terus, mundur ya terus. Luwih becik, ndodok. Cukup ngrocot. Hah? Ibarate kaya wong nyemplung kali, maju ya terus, mundur ya terus. Lah terus aku sing arep nandingi. Kowe wani karo Sunan Prabu Mandura, sing tak wedeni awane. Tak tekad tak toi pati, pokoke adiku kelakon rabi lan ora nak toi pati. Ayo sono. Maju. Aku tak ndelik. Aku nek karo Nenggala wedi tenan aku. Nenggala ki tamake Gunung Jugruk segoro asak. Piye, rene ya, rene ya. Piye piye piye. Arep genahke aku menak ya. Jare Nenggala ki tamake Gunung Jugruk segoro asak. Aku duwe kowe. Wah. Duwe wong duwe. Tak tamake Gunung Jugruk. Segera iso asak. Tenang. Tak tamani pisan ora jugruk pindho. Pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruk. Kudu gempal. Ala tenan. Bagong Petruk gareng ora minggat klanten kulo. Ngopo? Mercisil, matanya ngopo? Mata-mataku dewe kok. Ano wong mendelik matanya kok, deliknya mercisil matanya. Arit gamaknya ki, bagongnya matanya semennya ki. Urasa mercisili matanya wis gede. Loh, wani karo bola dewa. Ngopo kwe nesu-nesu? Kwe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora? Sok Karang Kadempel. Nek aku bali, penak awakmu. Aku wis penak awak ya, Mas. Kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoknya bali karo wendang loro temon. Wah, yen ngono wani karo bola dewa. Yen ngono kowe wani karo Bladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo gitomu. Se. Ora sok kaya ngono kuwi, nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Ning wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke. Kok kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesune iki kowe, kowe menangan dhewe napa wae? Omong nek kowe susu kowe, Bagong wedi arek kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama
teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek bosen iso takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani kan aku. Apa yang saya takut? Boso Jawa. Boso Jawa wae. Kowe kuwi, aku. Wani kan aku. Sing tak wedeni apamu? Rupa wani jembar wani. Jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nanti papan aku wis biasa. Wah, mati telah oi. Di sini lekarek. Masalah ya apa? Ini ana wong jagoi adine kok dikamplok saka mburi. Kowe iki tuwa apa bocah? Ayo wong tuwa. Bocah semene tenan. Wah, radong. Lah nek wong kono gegeran kok malah kowe iki surak-surak seneng-seneng karepe. Iso misa apa ora? Kae iki dipisah ora kok didombani. Kowe iki wong tuwa apa bocah pe to, Pak? Aja dipisah. Mbok mutar, mbok men. Sapa iki, Mang? Kok aku kok cebleske cagakane? Sing iki kepaku sapa? Sing iki kepaku arep ngopo? Aku sing misar ngopo? Dan wah. Pokoke misah ya misane ora dijebleske cagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya, Men. Negaraku oglangan ya, Men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Buku karo pedhe to kok mburi kene. Engko nek kok Prabu Nesu tak cegate. Lungguh mburi kene. Terus kok ngopo nang kono? Kene mburi kene? Yo. Sampeyan ngopo tang riki? Ayo mburi kono. Aku suwe-suwe sengit karo ponowo kan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gak gareng malah mripate mlirik. Kerae. Iya aleman iya. Apincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemahku keder ora. Manungsa ra tatan tipu kan gladang ngono kok. Aja mbok pisah. Aja mbok pisah. Anggepe Baladewa kalah karo Bagong, menungso ra tataran. Derajate ceplek, derajate ponokan, ping batere kok ngalahke karo ratu iki. Ora ana critane. Minggir. Wah, jejekane menungsane. Apa anggepmu aku wedi, Pak? Minggir. Minggir Yayi Prabu. Yayi Prabu jengelmu mlotrok kuwi.
Wis tak weruh cengkel mlotrok. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apel, Bro. Wis ora usah cerewet. Meneng ora? Meneng ora we. Meneng, meneng. Ora usah. Kok ora Bu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget kok ora Bu kula aturi sabar. Sabar, sabar we. Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi kanen lunga. Ya Gong lunga. Gah. Kaya kata-katamu ora jelas ya Gong lunga. Lunga. Mong. Ngene kok. Panggrese nyaut-nyaut omong aku ditenono. Sampluk iki ponengen. Ku dadak rating. Ya ora. Sampluk iki kok dadak rating ora. Kok ora bola terus sabar. Awit. Wonten atur saking anak kula Endang loro temon. Lho. Ana atur apa saka anakmu Endang loro temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi waton saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma ngajengipun kedah dipun beksani wanara seta. Manten lanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Moko gajah iku kudu iso tata jalma. Inggih, mekaten Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna alangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi. Oh wah yo yen manjang kaya mangkono. Aku tak matur karo Sang Hyang Prabu Tridana. Babakan perkara iki supaya inggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo mbaya ngendang loro temon. Kakang Prabu, mugi-mugi kesaget kasembadan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngantos satus Kakang Prabu sampun ngantos kados lari alit. Dos napa jene gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono. Narendra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Kabeh kudu adil. Mekater. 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 Kudu adil, Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru. Ambo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti wanara ingkang ngulese putih. Wanara ulus, wanara. Bareng kuwi sing sok ngerti basa Kawi, wanara ya apa rek? Heh, wanara ya apa? Bakso. Ayo ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam, duh. Tahu guling. Ah, tahu guling apa? Kowe meng panganan terus kok. Aku rong madang iki, Truk. Ya, ya mulane iki ya mah. Sing tok eling-eling bangsa ula-ulan. Wanara ya apa, Gong? Wanara iki munyo. Oh. Wanara kusika seta. Apa itu, Truk? Apa? Wanara kesikut kusika. Ayo sih seneng aja gane nyikut tau ya. Wanara kusik kusik kusika seta. Seta i putih. Ayo. Kusika i mana ya tuh? Udu. Wah ya, anak sesamu nih. Kusika. Kukilo. Kae manuk nek kusika yo du manuk. Kusika? Kusika ki warna, warna. Oh, berarti buku gambar iki buku kusika.
Buku gambar kok buku kusikol. Wes, do bali. Do bali, do matur karo bapakmu, aku wegah. Ngrungokke omonganmu ya aku wis wegah. Saya perlu dibahas iku siko iki lho. Ku artine apa? Ngono adek matur karo bapak, bapak ya ora ngerti artine lar goleki nendi. Ha iya. Ku siko iki bener karo si gareng mau warna utawa werna utawa ules. Ules. Ha. Ditambani engko ndak mana kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wah, wow, wis ora. Ku siko iki warna utawa cek warna putih. Oh, menyerah. Ayo. Wis ora. Kethek wernane ulese putih ngono wae kok gek matur karo bapak. Yo. Mandeng ora-ora mbok ora. Mandeng no. Gocek-gocek ora. Mandeng ora-ora mbok ya kok. Ya. Mangkat. Suluki po langsung iringan nganggo suluk ndak ke wektu iki ora sumengi ya.